Gak ada orang toh. Bakso nih wis jadi. Karo titik. Tapi mine urung mateng. Makasih ya. Bakso sak anune mbok rasane ya. Voucher 100 rek. Alhamdulillah nduwe voucher. Ada bunga sakura pemirsa nih. Bunga sakura nih kan. 2 hari enggak keluar rumah ya. Tuh, udah banyak banget bunganya. Di sana juga banyak. Di atas saya ini juga banyak nih. Wow. Tuh lihat. Yang di bawah tuh. Wow. Rupaku guys, rupaku jalan-jalan sama Simbah. Mbak Titik. Rakil. Gak ada orang toh. Bakso nih wis jadi. Karo titik. Tapi mine urung mateng. Makasih ya. Bakso sak anune mbok rasane ya. Aku mene. Urung oke masak tes. Apa ki jenenge? Ora apa ki jenenge? Ora oke masak tes. Paling sesuk paling. Wes aku tak jalan-jalan ya. Mbak aku ngajak jalan-jalan. Masa? Coy co. Enak orangnya gak ada aku ya. Arep tak tili batinku kok ora oke. Iki men apa ora to aku ki ngono mau. Wah, aku seminggu. Aku ra lendas ra le silit. Ra lendas ra le bokong. Wes lah. Aku ra nduwe silit ra lendas ra le bokong. Sito pijet aku kok nggi konten kok. Aku mau nene ae karo kakak aku. Konten mulai sore ya. Maksud e? Sore kan biasanya itu jam 7 ya. Kok marah tuh iku masare ape kan dulure nek sing ninggal. Heeh. Sopo sing ninggal? Apa jenenge anak susu lek nyelok iki? Oh. Adike kok kakak meninggal. Heeh. Sing iki jenenge ninggal tuh. Terus? Orang pena, orang moro, ijo gampang aku. Apa pena ya anu itu? Apa teko kene ya, tapi sesuk ning 7 aku. Sesuk ning 7 aku. Piye lek tekon ngene, 7 ngene? Teko oh iki voucher opo ngono. Tekone ora anu. Kan ada barcode kan. Oh ngono, ora ngerti. Sesuk tak gawene ning 7 karo kirim apa teko kene ya. Alah sampeyan aku mendar-mandir teju. Iku. Milih anak ibu jenenge sampeyan kok pas liburnya di Jawa. Oh ngono ya. Bulan 1, tanggal 1 bulan patang dinono. Jembut kowe iki wis kadaluwarsa ya. Bulan 1 tanggal 1 2024. Oh to nang iki. Ora, njaluk sampean delok njajal. Oh. Engko tak delok aku rung di internet, heeh. Kok ngerti kena. 31 Maret 2025. Kita ber. Engko sik delok engko sik ya. Voucher 100 rek. Alhamdulillah nduwe voucher. Lepet enak. Lontong sik cek ora. Lantang kan cek urung dimakan. Oh jadi ingat loh ya, lek diingat kok lan kok jemek lek dipotongi. Lek iki nes mbuh enak apa ora nek dagingnya iki daging anu ya. Lek kutuku kan duduk daging khusus tinggi bakso. Jadi iki kan akeh urat-urate ya. Kuwi iki matuke digawe rawon utawa digawe rendang pas. Lek tinggi bakso gak pas. Masalahnya apa? Gilinge kangelan. Enake dagingnya sate iki karo mie. Apa nih daging sapi karo mie maksudnya? Mie. Butuh lontong ya? Iya. Alah, kok tetek kok kan pola nih romian. Tak iya bener sih, apa jenenge lontongnya apa ngenek ki? Kok kupate to? Mari mambu santen. Soalnya pertama enak deh, kuarek kan banyak.
Tutuk susu. Belengeri ya kan? Lepete, lepete aku pas. Oke, oke. Ya wis. Wis lepete iki sepo. Tak nah, ambile tuwek. Wis mbok baksone iki gak eruh aku enak apa orane mang dike konten wae. Daginge mergo ora kena digiling, akhirnya mbek aku tak rajangi. Tak godhok, terus baksone diganti bakso sap ayam. Pentole, pentol ayam iki. Wis, aku tak njak buah keliling ya. Yuk sama-sama. Ada bunga sakura pemirsa nih. Bunga sakura nih kan. Ini bunga sakura nih. Yang ten meot lai. Ini tayo kai la. Yang kai. Sini sih. Apa? Ya, Ren. Apa? Iasan. Iasan. Ayu bagure. Iasan. Yes, ya. 2 hari enggak keluar rumah ya. Tuh, udah banyak banget bunganya. Di sana juga banyak. Di atas saya ini juga banyak nih. Wow. Tuh lihat. Yang di bawah tuh. Wow. Lihat. Banyak banget. Di bawah-bawah nih lihat banyak banget. Sana juga. Tonton pialnya. Iosan. Iosan. 3 tempat. Tuh, di sana itu cuantik banget yang di sana tuh. Kan? Agak jauhan. Nenek aku di sana. Cuantik ya bunganya. Bunga sakuranya bermekaran. Wis mulai mbah di hutan.